kelayang layo tangis sewo sing bekti mati kecenono kucerono yen wis mati bangsa uripo Gusti Allah kula nyuwun pangapura ing sayange wis ora tanpa guna Sayyidina Muhammad. Hey, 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 hey. Ayo, ayo. Oh, that bless. Hey, yeah. Yuk, betul.
ya. Sengaja menghibur hati yang lara.
Anggraini. Jalan Bismanya. Ya om. Yo. Jadilan mriki kate sing gayeng niku Bu. Hei. Jaranan coba sigrek jogetane tansah aton suprono raga tinggalan uga kreasine nyutur rangga modho nyoto-nyoto jatil oke.
hatimu Sika Hei Obiak mbak Injih, pripun mak, pripun. Wis aja basa. Lah kepiye to mak? Nah, kepiye muak? Nek ngundang sampeyan asmane lak Mas Jarot. Nggih. Makane Rot. Enggak Rene, apa-apa. Rot. Iya. Lah nek kancane dhewe sik tak undangi. Aku pokoke wis ngundang. Jenengan mawon. Mbak sapa Kula sing mboten matur. kalian? Nurli Hasanah. Oh iya. Nggih. Sing nyelok aku. Monggo jenengan. Sampeyan rapi piye aku sing nyelok? Nggih, mboten apa-apa. Li. Eh, Li. Oh. Tuh. Lah jare kaya ki mau Rot. Li. Li. Sorry Li. Ayo, nancani aku. li ngadeg kaya li, kowe iki li. Nah, lah Katik ngomong. saya wengi kowe iki saya limen to, li. Aja nglimpet kesek. Nurli. Nurli, Nur, tegese. Nur itu cahaya. Li. Li sak ketemu nih. Oh lah lah. Cahaya sak ketemune iki padake gelek kok kepiye kok. Apa kowe gelek? Gelek. Nur cahaya. Nggih. Li. Ora melu-melu. Gah aku. Kan sak ketemu nih mau. Dibacotke ngagem turi-turi putih mboten. Lah kok nek ketiban gayur lho. Ora. Iki bayi rak bali dadine awake dhewe gandengno ya wong telu sindenku sing jare nggo penutup. Oh, nggo penutup. Gogong. Remen nggih Mbak lagune Limung. Remen sip kok. Yes. Remen. Suwe ketemu. Jek kula tak nderek salaman sih Mbak Injih. Ben mboten nyuwun arta kula ajeng salaman kalian jenengan. Kula pun tanggung jawabnya kalian Mas Joko, Mbak. Tenan rak. Pikir rasa aja percaya iki, Ning Mbak. saiki. Aja percaya aku iki. Aja percaya bojone wong. Lah wiwit gak aku. Jaluk sangune ditambahi ngono. Iki sing duit iki mau bar nganu ning bank. Aku mau ngedukke corona mudun. Lah ya wong kacapene nuli dinggo pinjol Saya dono. gak mau ono sini ora. Oh, simbah ora oleh diaret-aret. Ora. Kowe ngene ora kok digagapi sae jare. Mbak isine iki guru prasker yo, Mbak. Aku kira nggawa apa-apa. Jaret bismaki jumpo wis. Jumbo bacotke gek goyang ya, Mbak. Oke, bacotke ya lagune. Dirampungke, Mbah iki bacotke ra ngerti. Oh, dirampungke, dituntaske ya lagune. Ya tekan iki mau. Nuli, jate Nuli aja li. Lah sepira blero ra? Sabda pendeta Yesus bersamamu Yo sisihanku Ya sing rukun Mugi Gusti lilati piye. Rasa obat kita mati. Soalnya saran kayak. Oi. Duparatus
nyuwun ngendi Galuh sok ketemu Jadilah tesih wonten babak klasik. Ingkang sampun kesesok kundur sak mangke dipun denda 15 juta. besul lah. Berarti kowe jare pengaruh ngano dadi meliput wahana mau. Oh wani ora. Ya ya lah.
ngrembug